Hey yo, welcome back to DVM. Jadi kemarin itu curhat Semeru sampai part 4. Sekarang bukan aku yang bakal curhat, tapi ada salah satu pendaki yang akan menceritakan cerita mistisnya saat mendaki di salah satu gunung di Indonesia. Ya wis, pertanyaan nomor 1. Gunung Kembang iku ndek endi? Gunung Kembang iku nang daerah Wonosobo, nang desa Blembem Damarkasian. Ketinggian Ketinggian 2340 koyo niki. Kuwi tiap tahun nambah. Hah? Kok iso nambah? Yo aku ya gak harus, tapi carane ya kan Gunung Kembang kuwi kok kata berkembang kuwi. Jadi berkembang terus ngono kuwi. Terus, awakmu rono iku mbek sopoan? Aku ora dhewe, Hah? dhewe emplek. Temenan. Pertama Poso kali. di PKL. Aku pertama kali urun Jen, tapi nih munggah gunung saurunge wis. Aku pertama kali aku munggah dhewe. Tiket masuk piro? Pas iki 20.000 karo 5.000 nggo parkir motor Hitungane tiketnya ku per hari. per 2 hari 1 malam. Budalnya jam piro? Aku selama budal jam setengah itu mampir sih nang di Indomaret tuku wedang. Wedang apa iku? Wedang putih lah. Terus tekan Temanggung itu jalan Temanggung kuwi iki jam 8-an. Jam 8 isu. Heeh. Tekan base camp iki jam setengah 9. Iya Nah, terus. Kembang ya ono peraturan pas ya aku runu kuwi ora oleh membawa air minum dalam kemasan. Jadi air minum kuwi kudu dilebok nanggon jerigen wis disediakan nang kono harganya 10.000. Bisa dijual kembali dengan harga 8.000. Bar kuwi aku pengen kuwi arek munggah bar dhuwur. Soalnya kan kuwi Jumat. Iku Tapi munggah diwian. Yo dewean. Ndak gabung ambek Gabung wong aku liya. sumpah. Enggak, aku rombongan pertama sih munggah isu-isu. Soalnya udah munggah rada awan. Aku mulai perjalanan ini saka jam 09.04. Trek pertama ki saka metu gerbang base camp lewat dalan terus masuk kebun teh. Nah, kuwi iki aku nang kono sempet nyasar barang, regane salah maca petane. Kan ono petae. Lah iya, aku salah le maca. Ning goe kecepet tekan. Jadi aku nyasar sekitar 10 menitan kayak balik mana nang trek. Baru melaku terus kan batas vegetasi pos Istana Kata itu aku perjalanan ke base camp 3 jam Iku pos pertama. pos pertama soalnya ini ya puter gue nang batas vegetasi nang kono kontras banget pemandangannya weteng wapet raumum Kabut ta. kabut ya mesti trek sempet hutan barang tapi mau gerimis kok coba sebesar kami mantau wis nganggu ini malah terang meneh tapi sih mendukung ya wis terus ke wae to hari langsung bablas aku ndek kono ora ketemu sing munggah ketemune medun terus 3 kali ketemu rombongan wis pedhot jadi aku nang kono dhewean Kok ndak mudun pisan. ya kok lah tanggung wis agak ke Purworejo kok sampai pos loro itu pelaku naik 300 mdpl ke 200 mdpl mentok. Nah, aku iki pas bar saka posisi mlebu hutan, rasane iki beda banget. Aku mlaku koyo abot, rasane iki mlaku pirang langkah ngaso. Waduh kayak aku. Suasana ini yo beda banget rasane. Nang kono iki sini omong suara alam lah, manuk-manuk kae, karo angin. Nggowo tenda kapasitas piro? Gowo kapasitas wong loro kuwi. Ceritane arep dasal tenda anyar kuwi lho. Terus keme iku nang pos piro? Kemen aku ono ning puncak. Kok iso di puncak? Iya omong sing landas yo omong puncak tok. Ndak adem ta? Adem. Tan kono berat nang kono kamu ndak akan kuat. Perjalanan paling terasa berat itu pas wis bar pos akar, berat banget butuh nganggo tali nang kono. Jalane nanjak lunyu bar udan mantap banget. Perjalanan iku mulai terasa berat pas ke pos 3 akar. Nang pos 3 akar iku dalane iki wis gak karu-karuan. Bar pos 3 iku dalane wis langsung wah, gak ono ampun. Lunyu barang. Pokoke iki saka pos 3 iku tekan dhuwur, dalane sempit, rapet, licin, lengkap sudah di sana. Tutuk puncak jam piro? Kan puncaknya aku jam 3 sore kuwi. Posisi berkabut udan tipis-tipis kayak anginnya gede. Kuwi tekan puncak aku mau jam 3 dhewean kuwi. Somplong gak ono wong bar blas. Bar ngedeket tenda, masak-masak, mangan, ora suwe sekitar jam 4 kae ono sik teko rombongan. Lah bar kuwi bar magrib mulai
mulai udan gede, anginnya muter-muter aku gak iso turu sumpah. Anane ki mung nahan frame men ra tugel, tapi kok susu bodo amat lah luweh tendoku. Lah bar kuwi aku wis langsung tak tinggal turu. Udane kuwi ngrembes tekan jero, dene teles kabeh nang jero kuwi. Pas kuwi aku ya urung duwe sleeping bag, dadi mau nganggo sarung. Opo ndak oleh camp nang pos 1 ta, pos 2 ngono. Jane oleh nang pos batas vegetasi kuwi. Ana gone tapi mung amot pirang tenda tok siki. Menurutku ya turun kuwi males lanjut ki meneh. Kadung mandek ngono kuwi males rasane. Jadi aku nang puncak wae. Soale ya nang musim udan ki ana sumber air nang kono. Nang kono ana kawah mati barang. Itu kan Gunung Anyar ya. Iya. Sik kaitan dibuka. Buka 2018 iki. Aku biyen tahu di chat karo admin Gunung Kembang. Dikongkon teko pas pembukaan jalur. Lah apa gak teko? Ndak ada. Ya iki mulai ya pengalaman wiji. Aku suka baru akhirnya aku sudah tinggal turu rame kiri tendoku. Nanti angin ini gede, jadi aku rasa bedaki suara kewan harus suara unso. Pas turu ki rasane ki kayak ono sing gedor-gedor kae nang sirah. Angin. Ya gak to angin aku ngerti iso bedaki. Iki pas kuwi aku langsung metu tak senteri kok gak ono. Wis lah aku mlebu neh. Tinggu murem ku angel banget rasane. Baru melek kok panganan langsung mangan dhisik. Di kono ana tenda piro? Lagi telu nang dhuwur. Terus kiriku bar mangan iku langsung ngantuk. Wis jebul ora. Apaan selonjor lah kok rasane iki kok adem-adem ke sikile. Jebul delok sak senteri tendaku kebanjiran. Tendone ku ndak ada berlayar. Enggak, aku duwene sing single layar. Mari kebanjiran. Terus banjiran aku langsung ngamanke barang-barang elektronikku kaya senter, power bank karo HP. HP apa sih kan HP ku pas kayak anti air. Baru ya aku wis langsung turu meneh. Ora mikir ya wis soalé wis tak awaki teles kabeh, barang-barang kabeh padha teles. Masuk iso turu tepai teles. Ora iso turu mung merem-merem tok kuwi. Bare aku metu tenda, bare gabung nang tenda sing sebelah iku. Mas, isih selo ora Mas? Aku tak gabung Mas. Beli nang kono ya padha wae, double layer kuwi isih tembus kuwi banyune. Bare nang kono ya wong cerita-cerita, aku kelingan ana barangku sing urung tak gawa nang tenda sing elektronik. Aku balik tenda, yo bare ki pas arep metu ana wong lewat. Wong iki, "Assalamualaikum, Mas." Nah, aku langsung metu iku, tak jawab, "Waalaikumsalam." Tak buka tendone, blas gak ono wong. Aku iso. Yo, hari aku mikir aneh-aneh lah, kok nek mikir aneh-aneh mah kedaden bahaya. Wis aku langsung mlaku nang tenda iku malih kan isu. Nah, pas isu jam 5 kae aku buka, anginnya langsung lungu adem banget nih. Anginnya gede. Nah, karena pemandangane kabut tok, tapi kabutnya kabut buah-buah iki lho, kabut campur mendung. Jarak pandang iki mau sekitar 3 meter nang kono. Terus mudune bareng mbek wong iku. Enggak, tak cai mudun ke wonge kono nganu, "Kosik Mas, aku arek nang kene dhisik." Aku mudun setengah 6, wis setengah 6 aku langsung mudun tekan iso jam 10 luwih, setengah 11-an lah, sekitar 4 jam perjalanan. Nah, bariku malah yo wis gak ono gangguan lah. Nek mudun standar wae, soalnya wis isu ora sore. Suasanane yo beda, ketemu wong akeh. Kali kuwi ngepasi dino Sabtu tuh aku muduhe. Aku munggah dino Jumat, dino Sabtu. Iki ngepasi weekend rame. Kok ndak 2 malam dek kono? Enggak, wong wis begini kaya ngono aku wis mikir walah gak kuat aku mending susuk mudun. Awalnya ki aku mikir wis tekan kono, wis bangun tenda, wis masak, wis mangan barang, mudun po yo jam setengah 4 iku. Tutup base camp jam piro? Kan base camp sekitar jam setengah 10. Iku nang kono aku langsung nganu sampah, bare arep anu checklist to. Jebule sih rame, aku nunggu sih ngobrol-ngobrol karo ranger kono, ditawani kopi, ikon ngasusi. Kuwi aku ya waktu dikejar waktu parah sih, kudu balik Jogja parah jam 1. Perjalanan kene Purworejo iki ku suwi. Aku ya sempet nyasar barang pas bali ini tadi tambah suwi. Kamu tahu nang Gunung Dian? Munggah dhewean apa sing rame-rame? Kabeh. Pertama, aku nang Gunung Andong, 2 Sidoro, 3 nang Kembang, 4 nang Perahu, 5 nang Bismo, 6 nang Sumbing. Like jika kamu suka dengan video ini, dan jangan lupa tekan tombol subscribe ya guys.